Jawa Timur, Kami Warna Indonesia. Apa kabar dina iki? Balik mana yo? Ketemu ambek program Poso Surabaya langsung ya cekno berita teko pirang-pirang daerah nang Jawa Timur. Aku Ning Rahma. Mari aku Ning Ana. Iki lho pojok kampung iki. Goro-goro arek cilik dulinan korek pas ditinggal Jumatan, salah sijine omah nang Sidoarjo, kobongan. Selebgram Ayu Cindy Suciat Ma'arifan ngelakoni periksaan perkara balon online artis nang Polda Jawa Timur. Satpol PP Probolinggo nyakup 5 pasang wong mesum, telung antarane pasangan caleg, panitera, marek staf BUMD. Pojok kampung, jendelone arek Surabaya, beritane wong Jawa Timur. Derek salah si jini omah nang Kabupaten Sidoarjo entek kobong pas wae Jumatan. Tiba dek kobongan omah iku ketatian goro-goro limpene anak-anak korban sing dulinan korek, tatine genine sing murup kena kipas angin terus nyamber kasus kasur busa. Kobongan iki ngenei omai Sumaya, warga Desa Dukusari RT 5 RW1 Kecamatan Japon, Kabupaten Sidoarjo. Ketatian iki ngarakno sak isine omai Sumaya entek kobong dipadokeni sak durungi ditulung warga. Ketatian iki kaitane pas loro putune Sumaya, yaiku Adit Marek Rizky, tulinan korek nang kamare wong tuane. Lah pas nyumet korek, arek loro iku gak eruh nek kipas angine murup, dadine genine kena angin nang kasur busa utawa spring bed. Eruh geni tambah murup gede, Sumaya langsung metu marek bengok-bengok njaluk tulung warga. Gak let suwe mari ngono, warga nyacak ngewangi mateni geni ambek alat saonoe. Tapi ni Cak Ning, saisi omai Sumaya wis kobong kabeh. Geni lagi isok dipateni, samarine petugas PMK ngedukno loro montor kloneng teko pos loro Pasar Porong. Kapolsek Jabon AKP Sa'adun ngomong, kobongan iku ketatiane pas warga ngelakono sholat Jumat. Nang ketatian iki, gak ono korban nyowo, tapi toroke material dibedek akei sampai atusan yutoripis. Mujianto Primati, CTV. Tibedek goro-goro ngantuk, salah sijine bis pariwisata nubruk prauto sing momot pipo paralon sampai malik barek kutah nang pinggir dalan tol Saradan Metiun. Goro-goro tabrakan iku, salah siji korban matek nang nggon kedadean. Barek telu liyane jatuh, barek diplayono nang rumah sakit Caruban Metiun. Koyok ngene iki video amatir ketatian tabrakan antarane bis pariwisata ambek prauto sing momot pipo paralon sing ketatian nang dalan tol jurusan Surabaya Madiun tepake nang Desa Bajulan Kecamatan Pilang Kenceng Kabupaten Madiun sing kerekam kamerai warga nang saitrane nggon ketatian. Ketok bis iku keblasuk nang suket-suket sakmarine nubruk bak murine prauto sampai malik marek ngarakno momotan pipo paralone ambyar karo pating sleng nang suket-suket saitrani dalan tol. Jare petugas kaitan ketatiani bis pariwisata sing disupiri Agus Kurniawan 41 tahun warga Tamanan Kabupaten Bantul mlaku buanter teko etan api ngulon nang jalur loro dalan tol. Lah pas nanggon ketatian ujuk-ujuk bisi oleh ngiwo terus nubruk prauto Mitsubishi plat nomor N07767US sing disupiri Sugiono 54 tahun warga Kutha Malang sing ono nang ngarepe. Lah polai disrotok teko mburi prauto iku keblasuk sampai malik. Koro-koro tabrakan iku salah sijine penumpang bis pariwisata sing jenenge Agus Purnomo 30 tahun warga Kabupaten Magelang mate. Sauntoro papat liyane sing antarane penumpang merek supire catu nemen, tatine langsung diplayokno nang rumah sakit Caruban Madiun. Korban sing mate langsung diolehno nang omai.
Jari Ridwan salah si jini penumpang bis, kaitane dae gak ro nek bise tabrakan. Iki polahe dae keturon, barek lungguh nang burine supir. Tangi-tangi, bis sing ditumpai wis tabrakan. Dadine dae metu tekonggone kipas angin. Perkara tabrakan iki ditandangi anggota Satlantas Polres Madiun. Kae nelei perkara mesdine tabrakan, bis marek prautu iku diamano nang gerbang tol Madiun, Desa Mbaki, Kecamatan Madiun. Tova Pradana, CTV. Derek Satreskrim Polresta Sidoarjo Mas Tekno nyekel pelaku anioyo nang pacare sing kedadean nang Desa Puncitan Sedati Sidoarjo. Dicekle pelaku iku diomong nom barek Kasatreskrim pasik nang dalan teko Jakarta ape mulih nang Sidoarjo. Pelaku sempat lungo nang omahe cacake sedino samarine kedadean anioyo iku dadi viral nang media sosial. Anggota Reserse Kriminal Polresta Sidoarjo isok nyekel pelaku anioyo pacar sing dadi viral nang media sosial keri-keri iki. Polisi nyekel pelaku sing sempet dadi buron. Kasatreskrim Polresta Sidoarjo, Kompol M. Haris ngomong, pelaku sing jenenge Muhammad Norman Tajudin dicekel nang Jakarta. Pelaku dicekel isu uduk-uduk mau pas ape balik teko Jakarta ape nang Surabaya. Diirui, pelaku pamitan wong tuwane lungo nang omahe cacake nang Jakarta, gawe ngedem atine setino sakmarine perkorone dadi viral nang medsos tanggal 7 Februari kapanane iko. Polisi sing ero playune pelaku langsung obah cepet polae surat celukan gak direken pelaku. Anggota reskrim langsung ngedukno tim nang omahe cacake pelaku nang Jakarta bareng ngecek nang omahe cacake. Lah bener ae Cak Ning, pas tim nang omahe cacake, polisi entuk kandanan nek pelaku tau nginep nang kono. Polisi akhire isok nyekel pelaku nang dalan pas ape mulih teko Jakarta. Mujianto Primadi, CTV. Saya tetap masalah persekusi, pola itu arani ngedukno alat peraga kampanye utawa APK, salah siji anggota Satpol PP Kelurahan Kerembangan Utara Kutha Surabaya kena persekusi ampe diantemi wong sing dipedek simpantisane calon legislatif. Saiki kasusiku sik ditandangi Satreskrim Polres Pelabuhan Tanjung Perak. Koyok ngene iki, rekaman video sing viral nang media sosial. Rekaman sing durasine sak menit 51 detik iku ndutukno wong lanang lemu gawe kaos ijo ketok muring-muring nang latare Kelurahan Kerembangan Utara. Wong lanang iku terus marani salah siji anggota Satpol PP ambek ngonokno persekusi utawa inciman. Saliyane iku, wong lanang lemu iku ya sempet ngaploki anggota Satpol PP. Rupane wong lanang lemu kausan ijo iku gak trimo, balihone caleg dicoplok karo anggota Satpol PP. Teko data sing dikelompokno, anggota Satpol PP iku jenenge Rianda Harendino, sing sakbentinane tugas nang Kelurahan Kerembangan Utara. Kasus iku akhire direpotno nang Satreskrim Polres Pelabuhan Tanjung Perak. Sauntoro iku, Kasat Reskrim Polres Pelabuhan Tanjung Perak, AKP Dimas Ferry benerno mbareonoe kedadean anioyo iku. Pihake saiki seinjeroni repotan teko anggota Satpol PP sing dianioyo. Mari diperiksa petugas, Rianda, anggota Satpol PP, akhire gelem ngomong ambek cerita kedadean sing dialami. Waktu iku dhe'e nertibno baliho caleg nang kawasan Kebalen Kulon sing ditemplekno nang anim listrik. Padalan iku jelas ngelanggar Perda nomor 9 tahun 2013 perkara masang reklame. Rianda yo ngaku kenal barek wong lanang lemu gawe kaos ijo sing ngaploki dhe'e. Wong lanang lemu iku ketua RT nang kawasan Kerembangan Utara. Nanda Andrianta, CTV. Sauntoro iku masih loro pihak wis nyatakno damai. Marek gawe kesepakatan marek no perkara bedean anioyo sing dilakokno copete pemain Persela Lamongan Sadil Ramdhani. Tibae kesepakatan iku gak mlaku. Iki kebukten ambek tekone ibuke capete pacare Sadil marek tim pengacarae sing nekani Mapolres Lamongan gawe nakokno kembangane perkara iku. Anugrah Sekar Rukmini, capete pacari Sadil Ramdhani, capete pemain Persela Lamongan, bare ibu Sekar Mawar Susmari, warga Desa Melaras, Kecamatan Sumobito, Jombang, nekani Mapolres Lamongan, bare tim pengacarane.
Tekone are-are iku karepe nakokno sampe teko endi perkara aniyoyo sing dipedhek dilakokno ambek Satil Ramdani nang Anugrah Sekar Rukmini iku. Tekone keluarga korban nang unit reskrim Polres Lamongan iku ditemoni ambek KPU reskrim Polres Lamongan Ibtu Suprianto. Nang ketemuan sing ditutup iku keto pihak korban aniyoyo omong-omongan gayeng ambek polisi kaitane perkara iku. Tim pengacara teko YLBHI Surabaya Jauhar Kurniawan ngomong, teko kasil ketemuan iku, pihak Polres wis peng pindo ngekei surat celuan nang pihak Satil Ramdani kae teko nang Mapolres Lamongan. Nek nang celuan peng telune kak teko, polisi apeng nglakono celuan pekso liwat tim Interpol. Koyok sing diberitakno, nek saiki Satil Ramdani wis gak main nang Persela, tapi onok kabar nek Satil Ramdani main nang klub Malaysia. Zulkifli Zakaria, CTV. Salah sejenis wong tani warga Desa Sumber Suko, Kecamatan Sumber Suko, Lumajang ngaku dianiaya oknum polisi mbarek TNI. Lagoro-goro ketatian iku, korban sik melumah lemes nang omai. Sauntur iku pihak polisi mbantah ono kelakuan aniaya nang korban. Mat Rai, 50 tahun, warga dusun Klumprit, Desa Sumber Suko, Kecamatan Sumber Suko, Lumajang, sik melumah lemes nang ambeni. Dia ngaku ngeluh barek ndasi catu sak marine diantem oknum polisi barek TNI. Nang awak media, korban ngaku diantem sampe ping telunggai pring, barek diseprok tangan kosong ping pindo. Malah korban yo diencem ape dipedel merek salah sijine oknum polisi sing inisiale Dede. Kedadean iku kawitane pas korban manen jagung merek bojone nang sawah sing diakoni WDE. Gak let suwe mari ngono on aparat merek lurah desa kono marani. Aparat iku ngongkon korban ngekekno lahan sing digarap iku pola carane wae wong liya. Tapi korban gak gelem merek tetep ngakoni lahan iku wae DE. Saunturiku pihak TNI durung isok dikonfirmasi, tapi pihak polisi bantah ono iklakuan aniyoyo iku. Carine pihak polisi mek ngekei bedelan peringatan, polai korban ngencem gai celurit nang lurah deso mare aparat. Kanit reskrim Polsek Sumber Suko Ibda Yudi ngomong, pihak deso mare aparat keamanan sak jane ngilingno korban, cek korban gak ngarap lahan iku. Iki polae, lahan iku wis didol mbarek anake korban nang wong liya. Malah, dol tinuku lahan iku wis dibuktekno mbarek surat transaksi. Pihak polisi ape nyelidiki ngakune korban, dadine polisi isok nemokno jelas perkorone. Ahmad Arif, CTV. Kepek hoho hihe nang kamar hotel, pirang-pirang pasangan wong kendaan duduk sak bojo nang Tulungagung, dicekel petugas gabungan. Tuku kerupuk sak blek-bleke, timbang antuk, enten ana beritane, mari ngene. Yo derek selebgram barek model Ayu Cindy Suciatma Arifan dino iki nekani celuane Polda Jawa Timur nang perkara balon online sing ngatutno pirang-pirang artis ibu kutha. Model iki diperiksa dadi saksi polahe jenenge kerekam nang data digital wae germo utawa mucikari sing dadi tersangka perkara balon online artis iki. Periksa nang pirang-pirang saksi kaitane barek perkara balon online. Sing ngatutno pirang-pirang artis ibu kota terus mlaku. Siji-siji jeneng sing kerekam nang data digital germo diceluk barek Polda Jatim. Gak me artis sing duwe jeneng gede, selebgram barek model Ayu Cindy Suciatma Arifan. Dino iki nekane celukane Polda Jatim. Cindy teko nang Mapolda Jatim kurang luwih jam 10 isuk mau, barek dikancani loro dulure. Kapit Humas Polda Jatim, Kombes Pol Frans Parung Mangira ngomong. Cindy diperiksa ke ditakoki kaitane barek kiprae papat germo sing saiki ditahan nang Polda Jatim. Sampai jam 5 sore mau, Cindy sing nglakoni periksaan nang ruang penyidik Subdit 5 Cyber di Treskrim Sus Polda Jatim. Sauntur iku polisi sing nguber loro germo sing sampai saiki sik dadi buron. Ainul Kilmiah, JTV.
Sauntore ku derek razia penyakit masyarakat terus dilakoni bare anggota Satpol PP Kuto Probolinggo. Kasile, petugas ngamano 5 pasangan mesum nang omah kos bare losmen. Lah sing nemen cak ning wong sing kena razia iku antarane calon legislatif Kuto Probolinggo, panitera pengadilan ambek pegawai badan usaha milik daerah pelabuhan Probolinggo. Kudune dadi panutan yo ning. Lah iya omah nglakoni koyo ngono. Duk malam Valentine, anggota Satuan Polisi Pamong Praja, Kuto Probolinggo, direwangi anggota Subden Pom, gelar razia nang omah kos-kosan barek losmen. Petugas pertama marani omah kos duk dalan Kiai Hasan Genggong, Kuto Probolinggo. Maringono, diterusno meriksa siji-siji kamar kos, marek data sing manggoni. Teko razia iki petugas ngepeki calon legislatif Dapil Telu, Kecamatan Mayangan, ono nang jero kamar kos, bareng wong wedok sing diakoni bojo sirine. Lah saliyan iku, petugas yo nemokno pegawai BUMD Pelabuhan Probolinggo, bareng arek wedok pasangane. Keloro pasangan mesum iki langsung dikelandang petugas nang montor patroli, kae digawa nang kantor. Sauntore iku pas ngerazia omah kos nang dalan Cempaka, petugas ngepeki maneh pasangan mesum. Mari razia nang omah kos, petugas ngelar razia nang losmen. Kasile, petugas ngonangi panitera pengadilan negeri nang jero kamar, karo wong wedok duduk bojone. Mari ngelompok no kelima pasangan, kasile razia iki. Petugas langsung meluncur nang makos Satpol PP, kaya ngekei omongan. Jare Agus Effendi, Kasatpol PP Kuto Probolinggo. Pihak sengaja nglar razia wayah malam Valentine. Kayak nyegat onoe penyakit masyarakat. Mari dicatat merek dituturi, kelima pasangan mesum diolai mole. Samariye ditekakno bojone dewe-dewe nang kantor. Farid Fahlevi, CTV. Nanggon liane kepek ho-ho hihe nang kamar hotel, pirang-pirang pasangan wong gendaan duduk sak bojo nang Tulung Agung, dicekel petugas gabungan. Wolung pasang wong gendaan iku langsung digawa nang Mapolres, gawe didata barek ditakok-takoki. Nang malam perayaan Valentine Kemis Bengiwingi, puluhan petugas gabungan teko polisi, TNI, polisi militer merek Satpol PP Tulungagung gelar operasi nang pirang-pirang hotel. Operasi iki gak mek nyasar hotel sing ono nang wilayah kutho. Petugas yo ngoperasi hotel-hotel nang daerah pinggiran. Siji-siji kamar hotel sing ono uwonge diparani petugas. Tamu hotel dikongkon tutuhno kertu identitas dhewe-dhewe. Kanit PPA Polres Tulungagung Ibda Retno Pujiarsih ngomong operasi iki gawe nglakokno cipta kondisi gawe njogo CE keadaan Kamtibmas nang bengi Valentine tetap kondusif. Operasi sing dilakokno sampai tengah wengi iku nyasar 12 hotel. Hotel-hotel iku antarane Hotel Gajah Mas, Panorama, Palem, Surakarta, merek Grand Hotel. Kasile, polisi isok nyakup wolung pasang wong gendaan tutu sak bojo, sing kepek ho-ho hihe nang jero kamar, luruni langsung dikowo nang Mapolres Tulungagung. Polisi nakoi barek nyadeti identitasi wolung pasang wong gendaan iku gawe dibina. Wong-wong sing kenek cakup iku, ya dikongkon gawe surat pernyataan sing kutuk diirwi lurah desone dewe-dewe. Agus Bondan, JTV. Kasus bunuh diri Mbok Ndewur Mbarek Coro mbeleh kulune dhewe karo Grendo nang Ponorogo terus diusut polisi. Dibedek Mbok Ndewur iku nekat bunuh diri oleh diklelerno sing lanang mbarek gak gablek duwe kaya biaya sekolah anake. Lah saiki cak ning polisi sik nguber wong lanang sing dibedek nggarakno bojone nekat bunuh diri. Petugas Polsek Kuto Ponorogo terus ngonokno selidikan kaitane barek matee Ismiati, warga dalan MT Haryono, Kelurahan Cingglong, Ponorogo. Mbok Dewur umur 45 tahun iku mate, barek coro mbeleh kulune dhewe nggae grendo. Teko omongan para saksi, dibedhe Ismiati nekat bunuh diri, polai diklelerno bojone Edi Purwanto. Bojone sing penghasilane rok-rok asin iku gak tau mulih nang oma, barek gak tau ngakein nafkah nang keluargane.
Malah Edi gelak ninggalno utang sing kudu disaur Ismiati. Lah puncak dere, pas Ismiati butuh duit kem bayar biaya SPP sekolah anak sing nunggak pirang-pirang wulan. Dibedek perkara iku dadi sebab Ismiati akhire ngendhek nuripe. Jare AKP Lilik Sulastri, Kapolsek Kutha Ponorogo. Saiki pihake sing nilai Edi Purwanto, bojone Ismiati, kaya diperiksa. Kaya sing dirui sadurunge, Ismiati, ibu loro anak iki nekat ngendhek uripe marek cara mbleh kulune dhewe, gawe krendo. Warga medek korban nekat ngendhek uripe, oleh kepepet kebutuhan ekonomi. Heru Kuswanto, CTV. Papat ketatian teror mecah koco nang Desa Condro, Kecamatan Pasirian Lumajang sampai saiki sik diusut polisi. Petugas durung ngerwi motif pelaku ngelakoni aksi teror iku. Polisi wis periksa saksi-saksi kang identifikasi pelakune. Oh, iya. Tim Kobra Polres Lumajang langsung moro nang petanggon kedadean teror mecah koco sing ono nang Desa Condro, Kecamatan Pasirian Lumajang. Kaya ngonokno olah TKP. Loro kios bensin, siji motor, sing diparkir mbare omel warga dadi sasaran teroriku. Teko kasil olah TKP polisi ditemokno watu sing dibedek digawe pelaku mecah koco. Jare AKP Hasran, Kasat Reskrim Polres Lumajang. Aksi teroriku dierui warga isu uduk-uduk mau. Waktu iku ono wong numpak Bronfit liwat ngarep omai. Barengan karo iku, krungu suara koco pecah. Lepas didelok, njekete, koco oma bagian ngarep ajur. Warga akhirnya ngerepotno kedadean teroriku, oleh wis kepapat iki ono nang desone. Warga ngarepno, petugas nang isok nyegel pelaku aksi teror mecah koco. Sampai saiki polisi yosik ngonokno selidikan kanggo bongkar perkara iki, marek nangkok-nangkoki para saksi. Lah perkara iku dhewe ditandangi Satreskrim Polres Lumajang. Ahmad Arif, CTV. Sidang perkara pelgotuan barek penggelapan duit petung puluh siji konsumen apartemen Royal Avatar World melbu Bapak Anyar. Loro pos PT Sipua Group dilukuri vonis telung tahun 6 bulan penjara. Tuku tahu imbue tempe, ojo ke susu turu, aku balik, mari ngene. Derek terdakwa Ali Murtopo sing ngekei duit sogoan nang Bupati Malang Rendra Kresna dituntut petang tahun penjara marek jekso penuntut umum teko KPK. Ali Murtopo yo dihukum denda 200 yuto ribis marek mbayar duit genti sing akeh 2.717.000 yuto ribis. Sing dikelar nduk pengadilan tipikor Surabaya. Jaksa KPK nyatakno terdakwa Ali Murtopo kebukti secara sah. Marek yakin wis ngekei duit sogoan nang Rendra Kresna. Kaitane proyek nyepakno sarana Dinas Pendidikan Pemkab Malang sing gedene 3.450.000 yuto ribis. Kelakuan Ali Murtopo iku nglanggar pasal 5 utawa pasal 13 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi yungto pasal 55 KUHP. Teko kelakuane, jaksa nuntut Ali Murtopo hukuman penjara petang tahun. Mbrek denda 200 yuto ribis, subsidiar 6 bulan penjara. Sakliyane iku jaksa yang ngukum Ali Murtopo mayar duit genti akeh 2.717.000 yuto ribis, subsidiar 2 tahun penjara. Mbrek tuntutan iki terdakwa Ali Murtopo langsung tingkluk lemes. Hafif Fajar Kustaryo, penasihat hukum Ali Murtopo ngaku kabotan. Mbarek mbiji tuntutane jekso gak sesuai fakta nang sidang. Majelis hakim sing diketuai Agus Hamzah ngakei kesempatan terdakwa Ali Murtopo. Kaya nyampe nopelo nang agenda sidang terusane sing ape digelar minggu ngarep. Fahru Rozi, CTV. Derek sidang perkara pelokotoan barek penggelapan duit petung puluh siji konsumen apartemen Royal Avatar World melbu Bapak Anyar. Loro bos PT Sipua Group Budi Santoso barek Klemen Soekarno Chandra akhirnya dilukuri vonis telung tahun 6 bulan penjara barek Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya. Lah sing ngilane caning diwacanoe putusan iku gak ditekani keloro terdakwa polai loro. Sidang putusan loro bos PT Sipua Group
Budi Santoso barek Clemens Soekarno Chandra dikelar gak koyo biasa nih. Majelis Hakim sing diketuai Iwayan Susiawan macakno putusan barek gak ditekani keluruh terdakwa sing loro. Hakim kepeksa macakno putusan iku mergo masa penahanane api entek Senin 18 Februari 2019 emben. Nang amar putusane Hakim Iwayan Sosiawan Biji, Keloro Posipoa, Budi Santoso ambek Clemens Soekarno Chandra kebukti ngelapno duwe rolas miliar ripis WEP 71 konsumen apartemen Royal Avatar World. Clemens Soekarno Chandra sing jabat dadi direktur utama, barek Budi Santoso sing jabat direktur keuangan kebukten ngelanggar pasal 372 KUHP Yungto pasal 55 perkoro penggelapan. Teko pertimbangan ngentengno ambek ngabotno terdakwa, hakim akhire nglugurno vonis 3 tahun 6 bulan penjara. Vonis iku luwih enteng teko tuntutan jaksa penuntut umum sing nuntut 4 tahun penjara. Teko vonis iku, Franky Desimawaruwu, penasehat hukum terdakwa, nyatakno gelo nang majelis hakim ambek ape ngecokno banding. Franky nambahi vonis 3 tahun 6 bulan iku gak sesuai fakta nang sidang. Polae saksuwene iki keloro terdakwa wis duwe niat apik kanggo balekno duwe konsumen. Fahrur Rozi, CTV. Rumangsa dadi korban blukutuan, wong sing tuku apartemen The Frontage ngrepotno pengembang PT Trikarya Graha Utama. Liwat telu kuasa hukume, 18 customer iki ngrepotno perkara blukutuan iku nang SPKT Polda Jatim. Rumangsa dadi korban blukutuane pengembang apartemen The Frontage. 18 customer liwat telu kuasa hukume ngerepotno pihak pengembang nang Polda Jatim. Repotan iku ono kaitane barek padaan blokotoan sing dilakokno pihak pengembang toko PT Trikarya Graha Utama polae gak nepaki janji waktu mbangune apartemen. Sadurunge pihak korban sing torok sampai 14 miliar rupiah kae bayar unit apartemen, akhirnya ngirimno somasi nang pihak pengembang. Jadi kuasa hukum korban Rahman Hakim, somasi iku dikirimno cek pihak pengembang dang balekno duwe sing wis dibayarno. Tapi sampai somasi ping pindho gak ono jlentrekan teko pihak pengembang kae balekno dana tukune. Apartemen The Frontage barek konsep fasilitas mewah iku rencanane mari ke tahun 2016. Lah tapi sampai saiki gak kewujud. Teka 18 korban iku si ono atusan wong tuku The Frontage liyani sing ape dibangun nang dalan Ahmad Yani Surabaya. Tapi pembangunan apartemen iku mandek sakmarine entuk protes nemen teko fraksi DPR. Polae proyek apartemen iki dibangun nang dokur lemah WE Pemprov Jatim nang nisore BUMD PT Pancawira Usaha utawa PWU. Yusmana Windarto, CTV. Kepolisian Polres Lamongan kasil mongkar sindikat tukang palsu buku pemilik kendaraan bermotor utawa PPKP barek surat tanda nomor kendaraan utawa STNK. Teko kasus iki polisi kasil kamano wong papat sing dadi tersangka ambek nyita barang bukti 2 unit motor ambek 4 PPKP karo STNK. Wong papat pelaku sindikat tukang palsu PPKP barek STNK kasil ditekep anggota Satreskrim Polres Lamongan. Saliyane malsu PPKP karo STNK, para tersangka iki yo malsuno nomor rongko kendaraan bermotor. Kepapa tersangka sing kasil ditekep iku Mahrus Effendi, warga Penjenggresik. Arfai, warga desa Jupel Kedul, Kecamatan Sugio Lamongan. Ardi, warga desa Wangunrejo, Kecamatan Turi. Mere Abdul Ghafur, warga desa Kedali, Kecamatan Pojok Lamongan. Pas ngelakono aksine, pro tersangka iki duwe tugas dewe-dewe. Makrus Effendi tugasnya telek motor, Ardi karo Abdul Ghafur tugasnya telek BPKP bare STN Kana Jakarta. Seunture iku, Arfai duwe tugas ngerubah nomor rongko kendaraan. Kebongkare perkara iki sakmarine Abdul Ghafur karo Ardi ngedol motor nang salah siji warga Lamongan. Teka kono, diarui nek BPKP motor sing didol palsu. Wong sing tuku motor akhirnya ngerepotno kedadani kinang Polres Lamongan. AKBP Fedi Hutagulung, Kapolres Lamongan ngomong,
Sampai saiki pihake terus ngembangno barek nguper loro pelaku sing mlayu, yaiku Haji Maskurin sing gak liya wong tuane Makrus Effendi. Toko tangan para tersangka polisi nyita barang bukti papat BPKP, barek papat STNK, loro motor Avanza Nopol L1802ZH. Karo Daihatsu Terios Nopol S1101YA. Akibat kelakuane, para tersangka saiki kudu ndegam nang wali erujuwesi tahanan Mapolres Lamongan. Sulkifri Zakaria, CTV. Nang berita liyane cak ning Polhut Mob Ngawi, barek Polres Ngawi nyekel oknum lurah barek anak buahe sing katut perkara nyolong kayu alas wae perhutani. Teko tangane wong luriku, polisi ngamono barang bukti puluhan kayu jati, teko pirang-pirang ukuran. Petugas gabungan Polhut Mob Ngawi barek Satreskrim Polres Ngawi meriksa Omay Yusuf Setiono, lurah Desa Begal Kecamatan Kedunggalar. Geledahan iki kelebu terusan teko dicekele Yusuf Setiono 43 tahun, lurah Desa Begal, barek Sigit Setiawan 30 tahun, warga Desa Jogorogo Kecamatan Jogorogo Ngawi. Kelorone dicekel barek diamano petugas gabungan tanggal 2 Februari 2019 pas momot kayu jati sing dipedhe asale teko alas perhutani. Kebongkare perkara iku kaitane teko akeh wit jati sing ilang teko alas wae perhutani KPH Ngawi, tepake nang petak 16 RPH Begal. Samarine dilakono dingkian, petugas iso nyekel loro pelaku maling kayu alas utawa illegal logging sing salah sijine lurah Desa Begal. Kurang luwih 20 kayu jati colongan teko pirang-pirang ukuran disita polisi teko pirang-pirang gon. Mulai teko njero omahe lurah sampai kayu sing sik didelik nonang njero alas. Polisi yo nyita graji mesin sing didelik nonang ngisor longane ambene lurah iku. Loro gledekan sing digawe momot kayu ukuran gede yo katut disita. Kasatreskrim Polres Ngawi AKP Muhammad Indra Najib jelentrekno, pas diperiksa pelaku ngaku nek kayu jati sing dicekel polisi iku asale teko kebone dhewe. Mangkane iku kaya nglacak balak kanggo mastekno asal usule kayu jati iku, pirang-pirang tunggak capete ketokan kayu jati diperiksa ampe polisi. Sampai saiki loro pelaku sik diperiksa nang kantor Satreskrim Polres Ngawi. Nang perkara nyolong kayu alas wae perhutani sing dipedhek ngatut nang lurah Desa Begal iki sik ditandangi Satreskrim Polres Ngawi. Polisi negesno gak ape ndelok ulu kaya ngetekno hukum sing mlaku. Herpin Pranoto, JTV. Derek salah sijine arek cilik sing sekolah kelas 3 SD nang Lamongan Kutha, gawe geger anggota Polres Lamongan. Kak perkara prestasine caning, iki polahe arek cilik iku gawe kaos lambang palu arit nang masjid Polres Lamongan. SH, 9 tahun, warga Kecamatan Lamongan Kutha, gawe geger anggota Polres Lamongan. Iki polahe arek cilik sing sik kelas 3 SD iku nggae kaos lambang palu arit pas ngaji nang Masjid Al-Busro, komplek perumahan Polres Lamongan. Rohono arek cilik nggae kaos iku, salah sijine anggota polisi langsung nakoki arek cilik iku. Terus nggawa arek iku nang Mapolres kae ditakoki. Tapi pas anggota iku nggawa arek iku nang Mapolres, sempat kerekam fotone warga terus diunggah nang media sosial. Dadi ini garano booming nang media sosial. Teko omongan arek cilik sing wis dikancani wong tuane iku, Atri, kaos iku entuk teko koncone Simbah Wedoke. Waktu iku Mbah Wedoke dole nang Depok, Jawa Barat. Salah siji koncone ngekei kaos abang sing salah sijine ana gambare palu arit. Samarine dicelokno wong tuane, polisi ngandani nek kaos sing digawe anake iku salah siji lambang ormas sing gak entuk urip nang negara iki. Sontoro iku jare Yulianti Ningsih, salah sijine warga, kedadean iki dipedhek polahe gak rohe wong tuane arek cilik iku. Apa maneh waktu iku kaos sing dientuki luweh teko sak kaos. Tapi kedadean iki isok didadekno pelajaran gawe kabeh wong tuwa ceke kudu ati-ati. Sontoro polisi ngarepno ceke warga Lamongan gak gampang kepancing barek kedadean iku. Barek tetep njogo Kamtibmas nang Lamongan pas mapak pemilu koyo ngene iki. Zulkifli Zakaria, CTV. Yes,
Maling Brownfit ping 20 nyolong nang kutha Surabaya kecekel polisi. Sambelan tempe lombok siji. Ojo pindah teko kene, critane mari sing liwat iki. Dari anggota Subdit Teluh Catan Raspol Dejatim, akhirnya nyeduk maling susuane manuk walet nang Lamongan. Nang cekelan iki, polisi ngamano barang bukti susuane walet mutu super sing regane atusan yuto ribis. Dari Kalimantan, mereka bisa di home industri warga desa itu. Sukairi, warga desa Tanggun Cakir, Kecamatan Mantup, Kabupaten Lamongan iki, diciduk polisi ambek kutu ndekem nang tahanane Direktorat Reserse Kriminal Umum, Polda Jatim. Wong lanang umur 46 tahun iki dicekel polisi, polai kebukten nyolong susuane manuk walet, wae titik Istiqowati sing gak liya tonggone dhewe. Teko tangani tersangka, polisi ngamano barang bukti rupa 6,5 kg susuane walet mutu super. Cari korban, susuane walet iku dicolong tersangka, polae regone sampe 150 yuto ribis. Teko kasil penyidikan, tersangka nekat nyolong susuane walet iku mergo ngiler nontok regone sing larang. Tersangka melbu omahe walet wae korban wayah bengi ambek cara jebol lawang ruangan susuan walet gawe obeng. Tapi ne cak ning polae gak ro carane ngetol susuan walet iku, tersangka nelpon kanca-kancane kae nelekno wong sing gelem tuku. Aksi maling tersangka konangan sak marini wong sing api nuku ngeruwi ciri-ciri susuan walet wae korban sing ilang. Gak kesuwen, wong sing api tuku mau langsung repot polisi. Jari AKBP Leonard Sinambela, Kasubdit Telu Jatan Ras Ditreskrimum Polda Jatim, kae nanggung jawab no kelakuane, tersangka dijerat pasal telu 63 KUHP sing incimane penjara 5 tahun. Yusmana Windarto, JTV. Sauntara iku komplotan maling Brownfit sing wis nyolong nang pirang-pirang kutha dicekel polisi nang Lumajang. Para pelaku iki dicekel sakmrene nyolong Brownfit nang wilayah Kabupaten Bojonegoro. Kusma, warga Desa Tunjung, Kecamatan Guci Alit, Lumajang, kaiso obah pas diklendeng tim gabungan teko Polres Ponorogo marek Polres Lumajang nang latare Mapolres Lumajang. Kusma iki kelebu salah sijine pelaku teko papat anggota komplotan maling Brownfit sing nyolong nang pirang-pirang kutha. Anggota komplotan liyane iku antarane Juli, Sultan Barek Didik, kabeh warga Guci Alit Lumajang. Papat warga Lumajang iki dicekel polai kepek nyolong Brownfit sampai ping 13 nang Kabupaten Ponorogo. Nang ngarepe penyidik tersangka ngaku sengojo nyolong Brownfit nang Ponorogo, polai nang Lumajang, dae gak duwe selo gae nyolong. Kapolres Lumajang AKBP Muhammad Arsal Sahban ngomong gae ngelesi polisi poro tersangka iki ngedol barang colongane nang warga Lumajang. Moduse surat-surat Brownfite nyusul, tatine Brownfit colongane iku payu ame rego larang. Teko tangane tersangka, polisi nyita Brownfit 8 nang Lumajang. Maringono, tersangka merek barang buktine dikekno nang Polres Ponorogo kae diproses hukum. Ahmad Arif, JTV. Nanggon liyo derek maling anti Brownfit sing wis ping 20 nyolong nang kutha Surabaya dicekel anggota tim anti bandit unit Resmob Satreskrim Polrestabes Surabaya. Pelaku ngaku cak ning duwe kasil totolan Brownfit colongan iku gelek tikae biaya urip sak bendinane merek nginep nang hotel kok cek enak nah, kok nyolong. Warga Talan Serengganan Surabaya iki meisok pasrah pasti amano anggota unit Resmo Polrestabes Surabaya. Arek nom umur 15 tahun iki dicekel sakmarine nyolong Brownfit nang daerah Surabaya sampe ping 20. Kanit Resmo Polrestabes Surabaya Ibtu Bima Sakti njlentrekno wong lanang nganggur iki dicekel nang enggon delik-delikane nang hotel Talan Pronggalan Surabaya sakmarine 2 wulan dadi buronan. Pas nyolong, pelaku nggawe kunci letter T, barek telek sasaran ambek coro muter nang jam telu sampai subuh. Sampai saiki polisi sik nguber MT, koncone pelaku sing sampai saiki sik buron.
Sauntara iku nang ngarepe polisi, Rizal ngaku Bronfit kasil colongane iku didol nang tukang tadah nang Medura amerga 2 yuto sampai 3 yuto repes. Duwe kasil totolane iku gelek digawe seneng-seneng, barek turu nang hotel pas ndelik. Sisone gawe biaya nambah no adike sing loro. Teko tangane tersangka, polisi nyita barang bukti Bronfit Matic siji sing digawe sarana nyolong, barek sak set kunci letter T sing digawe nyolong. Bagus Setiawan, JTV. Telu kurir narkoba jaringan lapas Metiun dicekel anggota Resmo Polres Mojokerto marek barang bukti sabu-sabu abote 56 gram sing ape dikirim nonang uang sing pesen nang Mojokerto. Nang perkara berantas narkoba iki, polisi yo nyekel 33 tersangka tukang ngider sabu-sabu sing akeh pemain lawas. Kurang luweh 36 tersangka kurir merek tukang iter narkoba sing biasa ngiter nang wilayah hukum Polres Mojokerto isok dicekel nang pirang-pirang enggon. Antarane nang enggon seneng-seneng bengi, omah kos-kosan merek perumahan, nang embongan pas ngelakono dol tinuku sabu-sabu. Teko akeh poro tersangka iku telu antarane kurir narkoba jaringan Lapas Medion. Telu tersangka iku jenenge Teguh Imam Prasetyo, Robert Subastian, warga Bululawang, Kabupaten Malang, Bare Muhammad Bucianto, warga Kecamatan Kutorejo, Kabupaten Mojokerto. Telu kurir narkoba jaringan Lapas Medion dicekel nang tengah embong gede Pekukuhan Mojokerto pas ape ngirim barang karom nang uang sing pesen sing dipedek dadi Bandar Mojokerto. Teko tangane poro pelaku, polisi nyita sabu sing abote 56 gram, merek duwe 450 repes. Sauntara iku Wakapolres Mojokerto Kompol Bagustri ngomong teko 36 tersangka kurir merek tukang iter narkoba isok nyita barang bukti sabu-sabu sing abote 86 gram merek duwe karo alat timbangan. Ambek akeh tersangka merek barang bukti sing diamano buktekno wilayah Mojokerto ditatekno nggon transit kae ngiterno narkoba. Aminuddin Ilham, JTV. Sauntara iku papat tersangka tukang nyetet ganja dicekel tim gabungan Polsek Tempur Sari merek Reskoba Lumajang. Teko tangane para tersangka iku polisi iso nyita pirang-pirang barang karom yaiku petang linting ganja merek pil koplo kae barang bukti. Denta Vida 6 lekor tahun, Frendi 4 lekor tahun, Andi Kristianto 31 tahun, Reki Milki 29 tahun. Wong-wong iku warga Desa Tempur Sari, Kecamatan Tempur Sari Lumajang. Wong-wong iki dicekel nang salah sijine warung nang pinggir pantai nggon lelangan iwak nang kono. Dicekele para tersangka iki kawitane teko repotane warga sing repotno para pelaku iku ape nyetet ganja. Yang terpotan iku polisi langsung ngelakon selidikan. Pas poro pelaku ganja nang pinggir pantai lelangan iwak, polisi langsung ngelakon grebekan. Kapolres Lumajang AKBP Muhammad Arsal Sahban ngomong, pihake duwe komitmen merangi narkoba. Iki polae narkoba iki mebayani. Apa maneh korban narkoba iki ake-ake are-are enom. Utamane sing kena pengaruh ombenan penyulondo oplosan barek opat karong. Upaya represif merek preventif terus dilakokno. Dadine cekelan iki dadi efek kapok gawe para pelaku liyane. Iki dilakokno CE Lumajang isok dadi daerah zero narkoba. Toko tangane para tersangka iki polisi isok ngamano petang linting ganja, duwe merek pirang-pirang pil koplo. Nang perkara iki, para tersangka ape dijerat merek undang-undang narkotika, merek undang-undang kesehatan sing inciman hukumane luwih teko 15 tahun dibui. Ahmad Arif, JTV. Kabar apik liyane, Satreskrim Polsek Banyuwangi kasil mbongkar jaringan judi togel sing omsete 250 juta rupiah sak wulan. Kanggo mbongkar kasus iki derek polisi ngono slidikan sak suwene 2 minggu. Wong limo anggota jaringan judi togel iki kasil ditegap Satuan Reskrim Polsek Banyuwangi Kutha.
Wong telu dadi tukang ngecer togel, siji wong dadi operator, barek siji wong maneh dadi bandar togel. Kelima pelaku sing dicekel iku Ate, swidak telu taun, warga lingkungan Sri Tanjung, Kelurahan Temenggungan, RA, 58 taun, warga Dalan Ikan Lumba-Lumba, Kelurahan Karangrejo. IS, 33 taun, IAW, 35 taun, warga Perum Kepalenan, Bare MNW, 43 taun, warga Kelurahan Karangrejo, Banyuwangi. Kebongkare kasus iki maune teko kecekele loro tukang ngecer togel rong minggu dhisik. Teko cekelan iku polisi langsung ngonokno kembangan gawe mburu bandare. Jare AKP Ali Masduki Kapolsek Banyuwangi, nang cekelan iku pihake kasil ngamano loro unit laptop merek modem sing digawe pelaku setoran togel secara online. Teko laptop sing disita, polisi ngeruhi wolu jenenge tukang ngecer togel, termasuk loro pelaku sing wis kecekel disian. Gak suwe mari ngono, polisi yo iso nyekel bandare sing sempat melayu nang jopo kuto. Nang ngarep petugas, para pelaku ngaku nyetor duit judi togel iku nang jopo Banyuwangi. Jaringan iki yo wis ngelakono bisnis karome 3 taun. Sauntara omsete, saulan iso sampe 250 juta repes. Lah akibat kelakuan iku, saiki 5 pelaku judi togel iki kudu ndekem nang wali Eruci Wesi Tahanan, Mapolsek Banyuwangi. Iqbal Mustika, Handoko Kusumo, JTV. 106 manuk selundupan teko Makassar sing dicekel nang pelabuhan Tanjung Perak Surabaya ono nang kantor BKSDA Kabupaten Sidoarjo. Kembang melati ambune wangi, beritane mari iki dadi ojo nang dindi. Matur suwun sik tetep nang pojok kampung Cak Ning, kurang luwe 106 manuk selundupan teko Makassar sing dicekel nang pelabuhan Tanjung Perak Surabaya ono nang kantor Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Kabupaten Sidoarjo. 19 kewan antarane manuk-manuk iku mate, sisone dideke, dikei vitamin mrek dirambut api. Teko 106 manuk selundupan teko Makassar sing dicekel nang pelabuhan Tanjung Perak Surabaya, ono 87 manuk selundupan iku sik urip. Saantara iku, 19 manuk liyane mate. Manuk-manuk iku mate polahe ambek wong sing nyelundupno didelikno nang pipa-pipa paralon pasti kowok kapal sinabung rute Makassar Tanjung Perak Surabaya. Toto nang Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam, manuk-manuk iki langsung entuk ramutan. Pirang-pirang manuk sing ketok lemes utawa loro langsung disuntik vitamin bare obat-obatan liyane. Manuk-manuk sing diselundupno iku antarane teko pirang-pirang jenis, yaiku Nuri Abang, Nuri Bayan, Nuri Ireng, Kakak Tua Alba, Perkici Tanimbar, Bedet, Merpati Ireng Gede, merek Merpati Sulawesi. Kabid BKSDA wilayah Loro Jawa Timur Yarman rencanane manuk-manuk iku ape dibalekno nang habitate maneh nek kaadaane wis apik kabeh. Sauntara loro pelaku RK teko Nganjuk marek AS teko Sidoarjo sing nglakoni priksoan nang Polairut Surabaya. Saliyane nyekel loro tersangka, polisi yo ngamano montor siji yaiku Honda CR-V plat nomor W88D. Usro Indra, JTV. Derek salah si jenik ketek buntut dawa sing ucul teko kandang dadak ngamuk bareng gawe wedi warga sampai ngelarani warga. Mari ngono Cak Ning, tim rescue BKSDA Jawa Timur wilayah Metiun langsung ngelakono evakuasi nang ketek iku ambek cara njebak umpan nang salah si jenik kandang. Tim Wildlife Rescue Unit utawa WRU BKSDA Jawa Timur wilayah Metiun ambek diewangi warga Desa Rejosari Kecamatan Sawan geng evakuasi ketek buntut dawa sing gawe sumpek warga. Ketek iku sak gurunge wis ucul teko kandang bareng ambek telu ketek komplotan liyane sing wis dievakuasi rong dino kepungkur.
Warga rumangsa kuatir barek teratapan pas kethek iku nyedhek barek mlebu nang omahe warga. Butuh waktu suwe geng evakuasi kethek spesies Macaca fascicularis kae jebakan kandang sing wis diisi panganan senengane. Jere warga, kethek-kethek iku sakgurunge diingu ambek wong kono dhewe sing jenenge Sri Lestari. Tapi suwe-suwe kethek-kethek sing sakgurunge lulut dadi kereng, barek salah siji kethek sempat nglarani jeragani. Tim BKSDA Jawa Timur wilayah Metiun Suparni ngomong, kethek-kethek iku sakgurunge ana nang salah sijine kandang sing ana nang saiterane taman tulinan arek-arek cilik utawa PAUD. Rencanane sakmarine evakuasi kethek-kethek iku bareng ambek telu koncone barek Apitigowo nang balai rehabilitasi barek karantina kewan kethek sing ana nang Surabaya. Tova Pradana, JTV. Tanding antarane Persebaya versus Persinga Ngawi nang babak 32 gede Piala Indonesia diperkirakno mlaku kaimbang. Seko punel lawe kere, ojo pindah channel, critane maring ngene. Cak Ning tanding antarane Persebaya versus Persinga Ngawi dok babak 32 gede Piala Indonesia diperkirakno mlaku kaimbang. Iki polai Persebaya sing dadi sohibul jange ngedokno tim Liga Sijine alias tim sing dicopakno nang Liga Siji. Lah Persinga dhewe gak wedi blas masih yo Persebaya main sangar bareng giles mungso-mungsone nang GBT. Nek nang dukure kertas arek-arek Green Force Persebaya isok diarani gak katene kangelan gasak Persinga Ngawi. Sakliyane materine luwih jangkep, mungsone yo cuma tim teko Liga Telu. Opo maneh Persebaya jange nyacak tim sing wis suwe dicepakno kanggo ngadepi Piala Indonesia barek Liga Siji. Sakliyane iku arek-arek Green Force yo lagek gendeng-gendenge main. Opo maneh Ruben sana di CS oleh dukungan puluhan ewu bonek sing gelek ngebei Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya. Bukti kedikdoyoane arek-arek Green Force Persebaya wis dibuktekno nang Piala Indonesia. PSPI Blitar digiles 14-0, barek PSKT Sumbawa 4-2, lah saiki giliran Laskar Alas Ketongo julukane Persinga Ngawi sing jange didepi Persebaya nang Stadion Gelora Bung Tomo menesore. Ibarate Persinga Ngawi iki wis nang cangkeme boyo sing lagek luwe-luwene. Iki artine arek-arek Green Force Persebaya golek korban maneh cek njangkepi korban setengah lusinan. Pelatih Persebaya Jajang Nurjaman ya wis nyepakno taktik marek strategi kayak ngelek Persinga Ngawi nang Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya. Capete pelatih Persib Bandung barek PSMS Medan iki ngotot pengin ngedukno loro pemain asinge Amido Balde marek Manusher Zalilov. Jajang ya kepingin muasno bonek sing wis suwe gak ndelok maine arek-arek Green Force nang stadion. Mangkane Jajang kepingin nemen Persebaya isok gasak Persinga sing di Sakseno Bonek. Sauntara iku pemain nyari Persebaya Hansamuyama Pranata yo gak serantanan kepingin main nang ngarepe bonek. Kapten Timnas Indonesia Marek Barito Putra iki yo siap muasno bonek. Arek Mojokerto iki yo ngarepno bonek ngekei dukungan sing positif kae dhewe sak kanca-kancane. Polae dukungan arek-arek bonek isok ngobong semangate arek-arek nang jerone lapangan. Ambari Taufik, CTV. Gak gelem kalah Cak Ning, Persinga Ngawi gak katene pasrah bongkoan nang Persebaya. Justru sak walike ato-ato teko kawin nang Surabaya iki, Slamet Haryadi di CS kepingin buktekno nek ucule dhewe nang babak 32 gede Piala Indonesia iki gak ketepaan. Tim sing duwe julukan Alas Ketongo iki yo siap ngagetno Persebaya ndok Bung Tomo. Omongan iku disampaikno Sigit Wicaksono, asisten coach Persinga Ngawi nang sesi pre-match Piala Indonesia nang omah dinese Wawali Surabaya mari Jumatan mau awan. Jare Sigit Wicaksono, tim Persinga iki yo wis dicepakno suwe gawe ngadepi Persebaya. Cuma jarine dhek gak ono persiapan khusus, masih yo katene ngadepi tim kuat
desa kelas Persebaya. Dae marek head coach Fahmi Amiruddin Anceni wis nyepakno tim selama rong wulanan alias samarine Mas Tekno main nang Piala Indonesia. Diakoni marek sikit, nek persingan Ngawi iki cuma jangi ngandalno pemain lokalan Ngawi saiwo tengene. Mas yo ngono persingan Ngawi gak katene ngalah ngono ae. Justru sakwalike slamet hari di CS jange ngagetno Persebaya merek permainan cepet koyok ciri kasih persingan Ngawi. Ambari Taufik, CTV. Wes yo Cak Ning, berita teko persingan Ngawi kumang mungkasi pojok kampung bengi iki. Tapi ojo lali yo, follow akun Twitter nang @redaksiCTV ame Facebook nang redaksi spasi CTV kaya ngirim informasi, saran, utawa kritik. Magili sing tantang gawe, aku Ning Rahma. Mare aku Ning Ana, sugeng dalu, nedo nerimo. Penyiar yo ayu rupane.